Kados mekaten menika tegesipun paduka semana singkar dhateng jiwaning kasatriyan. Ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu dikecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo kadang taruna teka duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Ora Bu, wonten dawuh. Samangki wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina paman. Lai paduka ngertos menika Jawata pawisipun sinten? Aduh nggih. Nyuwun pangapunten menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Merkencong warudayang pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun mapunten Pulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya Bombong Tias Ulun, pangestu ulun tampan ana ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Sengkuni ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya Bombong Tias Ulun lan pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya Begawan Durna ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Ulun wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel. Kosek aja nganti kita banjur paring dawuh ing kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Daripun kados pundi? Prapta ulun ana negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikula Jatimurti yen to iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawising Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ing wigati wit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh, kanthi cara mengkono, apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Diri paduka pulun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyana ya ming kuwi. Ulun rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Grinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mula kita kudu prayitna etungen. Mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho, lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Nger. Kula Kurupati.
Sring Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika harining sun Werkudara matur sembah nuwun tanpa pepindhan tumundun kula jumadung dawuh ingkang salajengipun wis ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi mulaya kula sarta ati-ati duga-duga digawa sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakna nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayangan Jongger, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele nang penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nggih, wis taken Andyabala Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung gesrugati temerut layut sagung praratu pun boten wonten crana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing Mahabharatan Bratayuda. Hyang Kula Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pangawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat ming gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Bawan wonten dawuh nggih. Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimatku lho kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta 3 perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pratikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing mung kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan dhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambak lakuning para Sata Kurawa nggih jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke duwe iku, duwe partikel, duwe penemu
kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora dipenemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki ndhisiki perang wonten negara Ngamarta. Ndhisiki perang teng Indraprastha. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 dikecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula rasah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semana singlar dhateng jiwaning kasatriyan. Kula ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, mrawi ngaten kula nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo kadang taruna. Teka duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gorawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana, kula mboten apa-apa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe meksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana, upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan. Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Pundura. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh? Nggih, nggih. Kira-kira kono ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprastha cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin Dik Pati sampeyan kampun bebeda kula to. Niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan sagu dadi senopati. Nek perkara niku mengke riyen. Sagu mboten. Nek ora sagu tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora sagu sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Sagu napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Sago, sago. Madeg Senopati teter. Nggih. Pun boten nonton. Pun boten nonton. Sampeyan beli sembiyen seneng sapa mrika? Wah, banyak. Hobi. Ya nggih. Nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangke tak Dipati. Kula piyambak sing ajeng ngepok perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mestine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencre. Sente. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke. Pamandaryo wonten timbalan. Budal kang padha sibuk. Kadang kula sata Kurawa ken ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek ngestaken dawuh pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bodona. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta.
senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung aja sok janji ketoke bengi niki Pandhawa mati Dipati oh ketoke nggih mula aja sok janji sik nggih pun kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa mergane bola-bali kula mangan walang bengi niki Dipati klebon kaya jenenge weneng sawah kaya oh ya ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon neng ya mbok disemprotke sampeyan seneng nek sampeyan mendek kula mendem nggih mboten ngestake dapat anak Prabu Duryudana panjenengan pamit madal pasilan Surtayu kadangipun Kakang Dimas Surtayu mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan Sur nuwun wonten dawuh wah kaget kula oh panjenengan bocah ora prandhek pun oleh dandan ora kaya-kaya wah ming ngarep turu kekeselan nemu dadi Den Mas Brata apa piye mboten merban kok dadi ngono kok njur keturun nggih Surtayu wonten timbalan budhal kang padha sing ingsun kundur ngedatun non paramat kalpasilan sing ati-ati aja kaya bocah